Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa wangsul malih ing pawartos Jawi Hono Caraka TV, tentu kalih kula Sheila Oktarina. Pamirsa lebet jelajah sejarah wekdal menika kita badhe ngerembak bab salah satunggaling cariyos legenda kuda mitologi Nusantara saking Kerajaan Mataram. Ingkang konon ngendikanipun nilaraken jejak sejarah lebet wujud watu. Lan boten kawon seru temtunipun nggih jelajah salah satunggaling papan legendaris bebujeng kuliner ingkang wonten ing Margi Sabang, Jakarta Pusat. Pamirsa, enggal kemawon kita pirsani informasinipun sumangga. Pamirsa, watu ageng wujud kados kuda kanthi sayap menika dipun tepang kalian asma Watu Kuda Sembrani. Panggenanipun wonten ing kawasan Paredèn Jawi Tengah. Lan dipun pitados masyarakat minangka petilaran masa Kerajaan Mataram. Wujudipun ingkang unik ngundang raos penasaran ngiras nyimpen cariyos dangu ingkang saestu gesang saking generasi dumugi generasi. Konon watu kasebat inggih menika jelmaan kuda kagunganipun setunggaling priyayi wigatos saking kerajaan. Kuda menika dipun tepang dados kuda sembrani. Makhluk sakti ingkang saged mabur lan asring ngancani lelampahan para bangsawan. Amargi satunggaling kedadosan ageng, kuda menika dipun kutuk dados watu lan kanton wonten papan menika ngantos sak menika. Warga sakupenganipun pitados menawi watu kasebat sanes namung tilaran legenda, nanging ugi nyimpen aura magis. Wujudipun ingkang serupi kalian badanipun kuda, jangkep kalian perangan sirah lan pengkeran. Damel kathah tiyang pitados ing criyos ingkang ngembang kanthi turun temurun. Sanadyan dereng kebukti kalian ilmiah, legenda Watu Kuda Sembrani tetep gesang wonten tengahing masyarakat. Criyos menika dados perangan saking tilaran criyos rakyat ingkang damel sangsaya kathah sejarah lisan lan budaya lokal. Ngiras nyataken sesambetan masyarakat kalian jejak mangsa rumiyin Kerajaan Mataram. Pamirsa, kagem panjenengan wargi Jakarta, tentu mawon sampun boten asing malih kalian kuliner wonten Margi Sabang. Inggih, papan ingkang setunggal menika tasih dados papan favorit wargi Jakarta lan sakupenganipun. Kagem nelasaken wekdal ing satengahing keramaian dalu kitha Jakarta. Nami margi menika piyambak sampun ngalami kathah ebah sareng kalian pengembanganipun kitha Jakarta.
Ing mangsa kolonial Walandi, margi menika dipun tepang kaliyan nami La Anhola. Nami menika dipun pundhut saking basa Walandi lan kagungan kaitan kaliyan sejarah migrasi wonten kawasan Jakarta. Nami Sabang ingkang kita tepang sakmenika dipun pundhut saking asma setunggaling pulo wonten Aceh. Ebah nami menika kedados sareng kaliyan ebah politik lan sosial wonten Indonesia. Kejawi dados pusat dagang, margi Sabang ugi dados papan pidalem kagem kalangan elit ing wekdalipun. Sareng lumampahing wekdal, margi Sabang saged ebah dados pusat kuliner ingkang kita tepang kados ing wekdal sakmenika. Kathah papan dhahar wonten margi Sabang ingkang sampun ngadeg wiwit rumiyin lan kagungan pelanggan setia. Nah, tentu mawon pamirsa kepareng manggihaken kathah jinising dhaharan saking sesacah laladan wonten Indonesia malah saking negari sanes. Lan ngantos sakmenika margi Sabang tetep dados salah setunggal destinasi kuliner favorit wonten Jakarta.